ngomong ki typo. Oh, typo. Hmm. Ngomong gak iso tau typo to. Iso wae. Aku ngomongan nganggo autocorrect keyboard barang iso kok. Oke, siap. Halo Mas, pripun? Apa jenenge mau? Apa kuwi ular kambang? J. Nggih, ular kambang dienggo tombo capek. Heeh. Adep kono, Gong. Oh, aku nek madhep kono. Menikmati ya padi aku. Mangga ku Wahyu. Becik. Urip neng ngalah donya timbang tata lawan putih utama yen dikekas sing tuwa urip mung sedelo Timbang bener lupute lan sing bener aja minger-minger yen minger mundak kepinter yen wis kepecut kenger-kenger ora urung ora kleru ora ora kleru uripmu sakelo Sane suwe angunduh rugi gede wangun suhun nafsune ditimbang bener lupute Sampun. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Wah, Sami-sami. liyer-liyer tenan. Heeh. Saiki lagu kedua. Yo, apa Gong? Ayo kowe sik no. Sing kira-kira ki ana dangdute ning tipis-tipis. Oh, engko baganku rock metal. Yo. Nang nek apa jenenge